lawan puji. Mari gustikan maka suci ingkang maka welas kelawan asin nuwuning yang mago. Memujan ingkang kuasa memuji mari gustikan maka welas lan asin. Mugia angsal pitulung, mugia angsaranung. Saking kula separakan para sliman lan sliwanti, manunggaling budaya seni, warisan sing para wali. Jeningkang kuasa memuji maring gusti kang maga welas kelawan asin nuwun nenukun ninyang mangagung saking kula separakan para seniman lan seniwati seni wayang kulit pangreksa budi dalam keterangan perut jadi pimpinannya saking kerandona lamate kecamatan Palu Kabupaten Cirebon sedaya sami nyaksiane sedaya sami mirengaken sedaya sami ngormati sedaya sami bawa neng nari
Pasruwetesaning samudra negara kang ngadepaken pelabuhan kang ngarep purpakuman papradesan pategal analogi nang segala kang tinandur dadi gemari pamuresan kelawan pangan kartarajem tenggalangan setunggaling naga wanci sumparatin megapalang pawisi ingin-ingin nata ing duarwati sirma batara kresna pios ing pandapaku ginir begdini parparkan niat cotimban badaya silimpe manggung kawandase yang sesis mila karna warni bapak tanipu ingkang bantun payung kuning tungguling naga sepasa ingkang bantun bokor pengidur kencana sepasa ingkang bantun wajah boleh sepasa ingkang bantun banyak dalang sepasa sampai sesak jubel sepanuh sangaran sebelum nemanin kapal sebelum nemanin mata lir samudra butah ing daratan maka sedaya sami ngormati gumrenggeng suarane lamat-lamat ngawang-awang mawiti jalan mawicaya gumrenggeng suarane Rendra suling singang salar indah margita gelang linemekan babuting prabes yas binalut kali belutur sutra tewangga inertes ing sesati hatimu mamas indren mutira jemur gemu biar ting sita irpenda giri pawaga giri namaning pawaga gini ayo gini kegunungan padang sumang sumunar cahyan sinteni ingkang angas tapus araning praja ingkang ambo denda hanya kerawati raja durawati sirma batrakus panus kasebut raja binatarasi panuk semaning batarawisi raja ingkang lebdak ing sasmit ingkang ngabandingane silbeteng wena langkung ageng sangat pangaribawanipun indisawang mboten tiwa-tiwa manusia biasa kedosan yang hari murti tumurning marcapai gemubiara cahaya ning mawateja ning mawakakuhun mawa direnggar dari sabda pangadikan ing sang nata ing duarawati kasarsonikun pati duarawati Arya Padmarga Arya Setia lan ingkang putra Raden Samba soningar sanipun kadia tekenan ngukul kadia telapakan pangkon mirpenda sakta geranya setan meningaya giran nabul kadaya mas warga kakendulung sangat cerak ajri ningal mabuku soan wadanan mekon jening kisum mama kakut ning wadal sabu nata ing duarawati siri kresna sawkan sekecak ing penggali kerana ngerosakan pakaryanipun ingkang langkung kak dari sakan ing panggalanipun dilipurkan sekali tulisan cekur ambabur ketawa ing panggalan gemeringkang suarane pancaniti sami asepi gegodongan sami lumaki kaya jagat milu nangisi kaya jagat milu bela sungkawa gemeringkang suara lamat-lamat ngawang-awang lamat-lamat lan ngawang-awang Thank you.
kabudayan jasane tambi lumayan kari seni lumayan kang kekiburan raketaken wong seduluran para sesepuh jenengan raketaken wong bebaturan wong saduluran. Kabudayan jasane tambi lumayan kari seni lumayan kangge seni kang bibakal ilang seni sing bibakal sirna warisan sinugura sedaya wilujeng kepangki mari para sesepuh jenuh sedaya sawinyak seni sami kesenian kabudayan jasane tampil lumayan seni lumayan kangge kiburan sedaya seminyak seni sedaya sami mirengaken lampakan dalu puniki nyuwun puji kang sejati. Rame-rame suara lapan-lapan lapan-lapan mirengaken lelampahan cariyosan ingkang dalu puniki wicunduk tekani wektu wis ninggang prantai mangsa ari kependure ayu watu kang sasangga ngeramyan ikang sasangga sanggaku menyaring puri puri mangkin ngelap tanpa sangga tanpa sirimu mas nuru belang
Jadi cilik hati, jadi tanpa ni suka lan duka ningati, suka ni denali asih mering selera, duka ni denali nawi bebendukan sangat aja rapisan bisa. Panekaken sang taksaka mandarika taksaka namining naga mandagalak likaupas galak ini naga pamening pas meter kawan terbang di kadipun panjenengan nyuwun ngawuningane wedaring sekartu langgat jatuh sekadus budidawu raka prabu nyuwun ngawuningane wedaring sekartu langgat jatuh sekadus budidawu rama piralawas semangko rayu setiak gak sambal
Uralian kang teker bukakan kejaba, ya ku ngerasakakan bab pegawian kakak. Karena kakak ki, dua pegawian iki ya, dobel-dobel, rangkep-rangkep. Mending-mending omong wong kang seneng nikakan. Kaya ngapa omong ke wong kang sengit nikakan. Ya, ya. Ya wong kang lagi seneng. Pegawian di dobel-dobel jabatan di rangkep-rangkep iku nandakaken wong kang paling wekel nyambut gawe. Nanging omong wong kang lagi seneng. Pegawian di dobel-dobel jabatan di rangkep-rangkep kaya langkah wong nganggur sejene wae. Mangga-mangga pegawian Kresna itu siji dadi raja di negara Dwarawati kapimpindo dadi dewa kamanusa. Pegawai dengan raja kepala negara tentu ya kudu bisa makmurakan negara gawe kesejahteraan di masyarakat ya ngamanakan negara. Mimbu-imbu pegawian di dewa kamanusa. Dewa ni manusia sejagat gede cilik lanang wedon tuan nom kabe ya kepengen di dewa ning dewa kamanusa. Mangga-mangga pegawian kang siji durung rampung tekanane pegawian kang sejene. Mugo rai coba kaya ngapa. Alam mertapan jenengan neraka Prabu. Upami panjenengan rekasa nanggulangi. Inggih pedamlan wau. Lagu saya milih salah setunggalnya. Pekaryan ingkang langkung dinas dipun rumiyinaken ingkang kirang utama dipun tilar kantun rumiyin. Kangeran pegawian dianggap perlu ya perlu kabe. Dianggap utama ya utama kabe. Kakang ora bisa milah lan milih endi pegawian kang perlu kang ora perlu. Kabe pegawian tentu ya perlu ditumandang. Mulah pegawian mau abot ya tak jungjung enteng ya tak jingjing menawa kakang bisa menjalankan. Sedaya pun rai pasrah datang karsani pun panjenengan kemah. Prapteng matian ikan ngeranang-ngeranang. Kresna aja kaget aku dengan thank you.
ini dititeni sedugi ini diawasi melonglong mata munangan gawe bingung ning dititeni sedunia ngawasi melonglong matamu nang-nang sekecap bisa ngucap gawe bingung ning pikiran gawe kebu ning atine gawe kebu selawase selawase kangen karo Kresna lawas ora ketemu saiki ketemu
makaten nyilangkung sengat kasuwun jawata. Sepunggul kangen aku sakit kedewatan Suralaya diutus dening Betara Guru agar ning Durawati iki ngiringaken Batara Kala. Karena Batara Kala tekan ning kedewatan nyuwun ning wangaduane iku ning Adi Guru panyuwun ning Batara Kala kepengen duwe pegawean. Pegawean kang tetep penghasilan kang jelas. Tentu Adi Guru kang minangka wangaduane ya nyembadani apa kang dari tujuan ini putrane iku Batara Kala. Adi Guru bakal nyembadani arep ngupai pegawean apa kang disuwun ning Batara Kala. Mung pada badane Batara Kala njaluk pegawean, njaluk kelungguan iku jabatan kang wis anak kang duwe. Jabatan mau iku jabatan dewa kamanusan. Dihormati Bapak Dea Paris Bos Buah Dewe ngaturakeun matur kesuwun Bapak Naila Mama Yafis minangkane tuan rumah sareng Bapak Yeyen Kang Duga Pura Macan Dewe ngaturakeun matur kesuwun. Mangga-mangga kang duwe jabatan dewa kamanusan yiku ya Kresna. Mulai aku diutus dening Adi Guru saking kedewatan Suralaya ngiringaken Batara Kala mrene kang maksudine iki arep mbedame Kresna. Kelungguanmu dewa kamanusan arep anak kang njaluk pangandikan ing Batara Guru hari Kresna si beli kurang-kurang pegawean, hari Kresna si beli kurang-kurang jabatan masih pirang-pirang. Jadi kaya-kaya lamun dijaluk siji ke masih akeh pegawean ya tumpuk matumpuk jabatannya rangkep-rangkepan. Jadi dawuh Adi Guru menawa Kresna ikhlas ridho masakakan kelungguanmu dewa kamanusan ning Batara Kala. Ikut dawuh Adi Guru dekat semono keputusannya ana ning Kresna. Jalur keputusan apa Kresna bakal masakakan kelungguanmu dewa kamanusan ning Batara Kala. Kalau mertepan jenengan jabatan karena namanya wong mengawiku anak yang ora kanggo, anak kanggo ora kiyang, anak yang ora kanggo senajanan kule masih kiyang menggawi yen mboten dingge niku mboten wonten gunane percuma. Anak kanggo ora kiyang senajanan dinggo yen mboten kiyang mboten saged dipaksa. Masalah kelungguan kula dewa kamanusan senajanan kule masih kiyang menggawi nang kula iku sampun mboten dibutuhi dening dewa. Bapak Dene Aparis Bos Gue sampun sopan.
Kula niki sampun mboten diputuhi dening Bathara Guru. Mangga mangkat jabatan kelungguhan dewa kemanusiaan iku wonten SK kang ngangkat nggih Bathara Guru, kang nyukani SK dewa kemanusiaan nggih Bathara Guru. Dados Bathara Guru kan gadhahi wewenang. Upami Bathara Guru sampun mboten butuhi dhateng Kresna, kula mboten saged mempertahanaken kelungguhan kula jabatan kula. Kula pasrahaken dhateng jawata kelungguhan kula dewa kemanusiaan saniki. Berarti Kresna ikhlas masyarakatkan kelungguanmu dewa kemanusiaan. Inggih. Yen mengkono ya syukur Kresna. Eling di eling. Kresna wong bijaksana. Ya pancen ya bener Kresna. Daripada pegawian di dobel-dobel beli kahur. Daripada jabatan dirangkep-rangkep sementara wong kang sejen pada nganggur. Iku keputusan kang adil, keputusan kang bijaksana. Yang bener Kresna masyarakatkan kelungguanmu dewa kemanusiaan iku artinya keputusan kang bijaksana. Ya wis yen mukurun syukur Kresna. Siki pasrahaken kelungguanmu dewa kemanusiaan. SK wong dari dewa kemanusiaan iku ogan lobia. Pasrahaken siki ning aku. Takdir kang ora bisa dipungkiri. Kadar kang bisa dipumpang sesampuni matur kesungguh digoramati bapak man demekan wejakir ngaturaken matur kapal mengkori sing ora disangka sangka kang ora dinyana-nyana bapak dene aparis bos kue aja suti kewe godong urak singa pange kawengka salawase ngaturaken matur kesuwun bapak men sampun lali papai naila dewek binang kene tuan rumah papai habis aja lali was pasir jenun mimi dewi saumur masih kelingan wong becik pasti ketitik wong ala pasti ketar wong bener pasti ketengger papai yeyen sing duwe gapura macan dewek sampuno sing liyo ngaturaken matur kesuwun mamai wandi minangka wong liyo dewe manamene wis waktune tulis wari ni kang Yeah.
pasrahaken kelungguhanmu Dewa Kamanusa. Minangka SKI wong dadi Dewa Kamanusa ya ku ogan lobian. Pasrahaken ogan lobian ning aku. Mungkin rumiyin jawata. Kula pasrahaken kelungguhan kula Dewa Kamanusa dhateng jawata. Nanging upami kelungguhan Dewa Kamanusan disewuning petara kala kula keberatan, malah kula pertahanaken mboten kula pasrahaken saniki. Sebab ya Allah to petara kala iki ya masih putraning adiguru iki putraning Betara Guru. Senajanan putraning Betara Guru, Betara Kala niku sanes manusia biasa. Niku bangsa ning denawa, bangsa ning waksaksa. Mboten memenuhi syarat bangsa ning denawa, bangsa ning waksaksa dados dewa kamanusan, dados pemimpin. Karena kan katulis ning serbet ning kitab suci kang unine makaten ini ja'ilun fil ardi khalifah, satuhune pangeran ngadekaken Adam sepanak putune bangsa ning manusia iku dados khalifah ing bumi. Ingkang namine khalifah iku wakiling pangeran kang bakal mimpin bumi niki, kang bakal ngreksa njaga bumi niki, kang bakal ngelestariaken bumi niki, kang dipercaya dening pangeran iku mung bangsa ning manusia. Saliyane bangsa ning manusia, apa maning bangsa ning denawa, bangsa ning waksaksa niku mboten memenuhi syarat dados pemimpin. Punapa malih dados dewa kamanusa. Dados kula keberatan upami kelungguhan dewa kamanusan niku dijabat dening Betara Kala. Waduh, waduh, waduh. Kresna, aja nyepelekakan Betara Kala. Iki Betara Kala senajanan bangsa ning denawa, iki masih putra ning Betara Guru, iki anak dewa, iki termasuk bangsa Jawata. Iki. Jadi Kresna, aja maidoni, yen Betara Kala iki bangsa ning raksasa, iki putra ning Betara Guru. Mboten peduli senajanan putra ning Betara Guru, raksasa tetep mawon raksasa, denawa tetep mawon iku denawa. Mboten memenuhi syarat dados pemimpin ning bumi, mboten memenuhi syarat dados dewa kamanusa. Kresna, aku si wong diutus, aku si wong dikongkon dening Adi Guru. Keputusannya ya apa jari Kresna? Yang Kresna mempertahankan keluangan Dewa Kamanusan, tinggal aku ngapurakan dengan Adi Guru. Batar kala ngadwas budidya segi tak pasrahkan dengan siliramu. Rupanya Kresna mempertahankan kelungguhannya karepmu pian. Tetap pula badai maksa badai nyubun kelungguhan Dewa Kamanusan yang Kresna. Yang mengkonon tak pasrahkan ning siliramu Kresna. Yen Kresna ora masrahkan kelungguhanmu Dewa Kamanusa, sambatkan ya. Dan tingkarat tingkari mamona. Dan tingkarat tinggal mitir tikari mamuna. Nyenon pragal bareng rakanggang. Mesti putus dening Raja Durati. Nolak orang peduli bangsa Jawata. Mangga kula turu budal sakiri. Yen boten budal tak
bubarakan iku. Waduh, waduh, waduh. Padahal kala tak pasrahkan silen. Wedi bola saking pasetran ganda mayit kabeh woi iki. Ayo pat magrat cerah. Benro. Pelaning kebencikan rawat tekudi mati, mamain opal bos bolang saking sumur dadap dewe, mamai alapin saking bulak dewe kajang lapu, ngajalali mamain opal bos bola sumur dadap, gondong merangsi ngepangi gawe gagas rawase, gawe gagas. Kuning jawa gendong kagak pirang ning pikiran papai nailang serang mamai ngapis bapak dulu bos pasir mimi dewi yang ding serang bapak mankang gue jagil papai yeyen sing duwe gapura macan dewe bapak dia parisin ketik minangka bos jangkrik dami semlang ditinggal kari mama alpin sing bunang sampun ali selawase mama nopang bos guna dewek sing sumur dadap matur ngeso dengan kuning jawa gendong kaya girang pikiran kaya ring semaningan gambar waktu bapak dul bos pasir gedung kang paling emang sarang bapak nekdi bapak naila minang kami tuan rumah sarang bapak yang habis emang sayang bapak man kang wejangkir dewe bapak yeyen kang wejapura macan sarang mamai nopal bos bola dewe minangkane sing sumur dadap sarang mamai alpin minangkane saking kulak dewe alon-alon kaliwat bagus aku sedenggang dari pimpinan rombongan bakal dalam anggota kompak masih terus padang gong becik pasti ketitik sampun lali bae selawase maning kulane menyan kuning jawa gendong kanya wirang ning pikiran kaya ning semening atine bapak mangan sing duwe cangkir dewe mamai alpin wong bulan gede kaya lali mamai wandi sakiyong dewe rokok cendek pembuangan kebesar genomong pandine di beling wadah toya seumur kula welasi and
pisan kaya kacang papa dene aparis bos buane. Ini lima kali. Iya. Wong becik pasti kentiti. Papai Naila minang kane tuan rumah. Mama ya pisik gede ngajak lo digawe lamong. Waktune mamen opal ku sekolah subur dadah aja soklah papa yen kangge gapura mansane kedik singirengan ku mamen talita bos nyamun sempun soklah ngelik mang ngelik mamai tanita bos ngamu sampunan mamai wanye ketik sangi minum dewe senajan rakane pangan kan batin masih barengan jangkrik kami sumerang ditinggal. Karinya bang mimi dewi manda nama sing laut koni jalon dawe pemelita wong siji kanggo panutan bapak man kanggo panutan sareng mamai Alpin sing bulan kita bos galong aja papai geni wong ireng pegagan dewe sampun lali bae Selawasi papa madani ngajar jimunde jangkrik dami semelang ditinggal kari semelang si ditinggal luka semelang ditinggal luka.